Wong urip niku nggih, papan mapan panggonane kudu pripun? Lah nek menurut awakmu kudu piye? Lah kula nggih ngaji nderek jenengane. Njajal keteranganmu dhisik aku engko sing nambahi. Wah, engko dicontoh. Ku sangune oke kok. Iya tenan. Bukune mau ning tak deloki ngene. Wah, Oh, ya buku ngaji ya. kosong gak apa-apane. Mboten Gus, saenipun pripun kersanipun kula niku nggih ajeng dadi seniman ki nggih butuh ngeten niki. Safari Ramadan niku intinya niku napa to Gus? Kok jenengan ngawontenaken safari Ramadan niki Gus? Ngeten. Biasanya kalau di Kali lengkap nggih Gus. Ben ketok kaya. Ora ketokno. Oh ya wis. Tinggo ketutupan salon iki sing apik ben ketok ade gandol ning terop. Tadi gandul-gandul wong papat no. Ya. Pripun Gus? Safari Ramadan niku adas pun. Awalnya niki kan rutinan setiap malam Jumat Kliwon. Nggih. Kan ngeten. Nggih. Rutinan setiap malam Jumat Kliwon. Nah, kelersan jamaah niku nalika sebelum bulan Ramadan niku kula tari. Memang sebelumnya saat dereng-derengan niku panci setiap bulan Ramadan niku diajak prai niku moh. Justru kesempatan di bulan suci Ramadan niku Allah melipat gandakan pahalanya pramila jamaah malam Jumat Kliwon setiap namanya bulan suci Ramadan rutinan tetap berjalan. Nah kebetulan malam hari ini tanggal 13 tepatnya malam Jumat Kliwon. Nah niki bagian dari acara rutinan. Kukusnya tumpang ngabari dengan tareksa minangka sasmipranekan para jawaka udanekan arum-arum nyotokan dadya pratandha raja ana gondo mangambar selanya grana dandanyo mream rewangi kukusing tumpang ngabari ing antareksa minangka sasmi panengkang para jawata udane kang arum-arum nyotokan dadya pratandha Putra Pandhawa tata gati wisaya ngendriyak sasara maruta panana-pana maragana wong samirana lan warayang Ponco Bayu wisikan pagulingan 5 ing prasasat ngentosi sleming palwa gabus kumambanging watu item anggen kula hangrantu kados pundi Rama Panembahan Rama Panembahan Begawan Goro Dahana menapa sampun angsal damel. Wis nggih. Putra Siswaku Lingga Sugarada saka negara Pasir Gumelar. Pun bapa wis sembada sowan ana Sitinggil Praja Ngastina. Sinuwun Duryudana dina sak mengko kepingin banget hanggayuh nurbuwating Gusti kang sinebut Wahyu Kamulyan. Mekaten, iya.
kamangka wahyu kamulyan kuwi wahyuning ratu. Miturut gagasane Begawan Guru Dahana, Kurawa wiwit biyen nganti saiki ora bisa hanggayuh wahyu awit isih ana Pandhawa. Tegese Pandhawa dadi pepalang yen wahyu kamulyan kuwi wahyuning ratu. Maknane ratune Pandhawa kudu dipateni. Ratune Pandhawa ora ana liya kejaba mung Si Puntadewa. Lajeng kersanipun sakmangke kados pundi Rama-Deman? Ratu Ngastina wis kadung percaya marang Pun Bapa. Mula kapercayan iki kudu dijaga nggir Lingga Sugarda. Tujuan sekawit Pun Bapa sowan ana ing Ngastina ya mung kepengin gedhekake pertapan awiyat kene supaya luwih kuncara hanjayeng bawana. Nanging sajake iki ana klilip-klilipe ora ana liya. Ratu Mandura jejuluk Prabu Baladewa. Sajake Baladewa ora narimakake yen Prabu Duryudana bakal hanggayuh wahyu kamulyan kudu mawa tumbal ndase Ratu Ngamarta. Mula kowe sak wadya balamu saka negara pasir gumelar ndak kanthi Baladewa kudu disirnake luwih dhisik. Sendika ngestaken dawuh Rama Panembahan, Grit lampit brungka kimpul waton lanang nyekel gaman. Lading pangrising daging bathok wadahing getih. Pilih ana prajurit sing kandel kulite atos balunge. Pilih ana prajurit sing sekti mandraguna pilih tanding sajroning jurit. Ibarat tinata mendat jinara menter pinaku bendal binedil njundil. Ngestaken dawuh Rama Panembahan, kerek gendera palapa minangka tengara budaling wadya. Kiratna wadya balamusta negara pasir gumelar budal dina iki pateni Prabu Baladewa. Prawadya samya samapta wasyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur selompret gong berimu nyomangung Prawadya bala palapa manunggal sigra lumare.
Hei! Hei! Ta! Ta! Oh dadalah. Oh, golek pasaran yo. Hei, ah, boy, wah ayah, hei, boy, oi, wah ayah, boy, boy, oh boy, oh hei, oi, oh cepat-cepat ae. Jane ora tak kei idu cepat-cepat. Ah, hei. Wes. Ah, hei. Weh. Ah, oh, ai. Ah, hei. Wah. Ai, hei. Ah. Oh, hei. Hei. Oh, wah ya hei ahoy oh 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 hei oh woi woi hey ho oh hit oh hit oh
handedel gayung kekono ori sangoron mondaya pati ana yaksa gung cangkrama wong namane wel katak sini jejagi jroning ware badha kolam tanpa tuwuk mina-mina Jrojalodri wih ladalah ya jagat ya dewa ya Bathara durung adoh lakuku saka Praja Ngastina ora kencan ora semayan kepapak kowe Anoman Antarja Gatotkaca lan bocah degleng Antasena ana ing tepis wiring negara Ngastina kene bekti kula katur sinuwun bekti kula katur Prabu sembah sungkem unjuk Prabu Andura bektiku Pakde Bule ya banget panarimaku kose lah kok iki dampiak-dampiak arep menyang endi kepareng matur sinuwun dinten kalenggahan sak mangke sinuwun Prabu Puntadewa murca sampun sak candra laminipun pramila sinuwun kula kedarang-darang anyepui para putra-putra Pandhawa hangu padi murcanipun sinuwun Prabu Puntadewa Yayi Samyaji murca Yayi Prabu Puntadewa ilang Anoman nuwun inggih lakar kados mekaten weh ladalah slendro kang rasa slendro kang jiwa jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita ning aku pitaya Anoman bala dewa percaya Yayi Punta anggone ilang anggone lunga saka negara Ngamarta mesti duwe gegayuhan kang apik mesti duwe gegayuhan sing becik senggono nok ninggi sinuwun musik lah kowe bubar saka ngendi Pakde kok iso ketemu ana ing papan kene Sumurupa Antasena iki aku mau bubar antuk undangan saka negara Ngastina ya kuwi ngrembug babakan jangkaning jagat perang agung Baratayuda Jaya Binangun durung rampung anggonku rembukan kelawan Yayi Prabu Duryudana kedadak ana babak hanglayoni jujul hanusuli ana pandhita buta morang tata lanyo-lanyo munggah ana ing stinggil kraton negara Ngastina pandhita mau apa arepe begawan Gorodahana pandhita iki mau tunggal karep tunggal tekad manunggal nyawiji karo para Kurawa kepengin gayuh pahyu kamulyan nanging kanthi cara mateni pepundhenmu Ratu Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa weh ladalah biangsa telek jarak perkara pendhita buta iki Antasena bocah nom dhewe cokat-cakut rengginas trampil weruh pepundhene arep dipateni langsung jumangkah langsung kumrembyah lah kok Antarja karo kowe Gatotkaca do pating plorok nyuwun pangestu Dawa Prabu monggo kandhening tumawa salami mong awas eling eling lukitaning alam kadiwatyaning tumati supardi mring sasama
Ore kata sang Gatotkaca tinon mapak arga suta. Takapira Kresna. Partomaner muji saktinira. Partomaner muji saktinira. Ngaglah ing tenging delanggung arisang Gatotkaca nering cipta arsa ngambah dirgantara sigra ngencengi busanane apa to busanane caping Basunanda Kotang Antrakusuma kasut padha kacerma yekti ana kuwasane dhewe-dhewe caping Basunanda ana udan ora kodanan ana panas datan kepanasan Kotang Antrakusuma apa to dayaning Kotang bisa mabur tanpa lar mencolot tanpa sutang kasut padha kacerma kasut wis ngarani padha sikil kacerma lulang senadyan lulang dumati saka walungsungan ing Sang Hyang Nagaraja dayane ngambah lemah sangar kayu aing sarta ngungkuli pandhita dadya tawa dawi tawar wis jangkep busana Raden Gatotkaca sigra cancut Daliwanda gebrak lemah kaping 3 mletik ing awiyat sumusuping himba himantaka. enthek-enthek si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja dindak kualat lah iya bener
kandamu lali sumber katiwasan Mas miber panonku pating kalebyur. Durung suwe anggon kula maku saka negara Ngastina Kapapak ana Wanaraka Sikaseta tegese kethek kula sih putih. Yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa kang dadi kekasihmu. Tambuh marang aku ya. Aranku Raden Anoman. Anoman ya Senggana. Senggana Rama Ndayapati. Rama Ndayapati. Ana kethek jenenge pirang-pirang bangsat elek bali takon. Sapa kang dadi aranmu? Ana barisan sagelar sepapan payunge megar kaya jamur barat, tumbake hanyarangap kaya jati hangaran. Yo. Kekesete Gustiku Prabu Lingga Sugarda saka negara Pasir Gumelar. Tumenggung pangkatku aranku Tumenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi. Yo. Nyimpang ngiwa utawa nengen. Anoman. Sumedya mlaku marep menyang endi? Aku bakal tumuju ana ing negara Ngamarta ya Praja Ngindra Parahasta. Yen wis tekan negara Ngamarta kowe arep goleki apa? Aku goleki buron laronku. Ora ana kidang kang sarpenjangan kang liwat ana kene dudu bangsane kewan. Lah banjur iya kowe Ratu Ngamarta, Prabu Puntadewa ya Sudha Dwija Kangka. Yen wis ketemu karo Prabu Puntadewa arepe kok kapake kok nyembah delamarku tak tugele gulune. Apa dosane kang sarta lupute Prabu Puntadewa dene arep kok pateni? Dosane digendong lupute dihindit. Prabu Puntadewa dadi pepalang anggone sinuwun Prabu Duryudana. Anggone bakal nggayuh wujuding wahyu kamulyan, wahyu ning ratu. Mula Prabu Puntadewa kudu dipateni. Anoman sing dadi pepalang. Kasembatan kang jinangka. Kasembatan kang kok gayuh arep mateni Prabu Puntadewa ning adhep dhisik bangkene Anoman. Edan, kowe sing dadi palang, ya pancen kapara nyata. Kowe ora usah melu-melu celeng boloten kebolatengen becik sumingkira tekan papan iki. Kowe dari kekeseting para Kurawa becik minggato. Apa ora ngerti kondange Anoman ya Rama Ndayapati? Kondangmu apa? Nggur sak kethek kok kondang. Kowe ngerti, kowe tau maca buku sejarah apa ora? Buku sejarah apa? Nalika jaman Ramayana ana ratu Ngalengkadiraja kang jejuluk Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwanaraja. Kowe ngerti kondange Prabu Dasamuka? Ya. Prabu Dasamuka ki kondang ratu sing kepiye? Kondang ratu kang sekti mandraguna pilih tanding sajroning ngaperang. Merga Hanggadoh Aji Pancasanya mati sedina ping 7 bakal bali urip meneh. Dasamuka kae sekti. Dasamuka kae wong digdaya. Wong digdaya kae sing mateni sapa kowe ngerti ora? Sing mateni iki ya Anoman ya Rama Ndayapati iki. Mula yen kowe kepengin nekat bakal mateni Puntadewa, maju ke Para Ngarsa legane atiku yen pengin tak susulke kelawan sukmane Prabu Dasamuka ning neraka jahanam. Kowe tenan ora to, Man? Kowe kok gek ngeden-ngedeni aku ngogekan. Ora aku ora ngeden-ngedeni kuwi ning pancen kuwi witing klapa sak logone pancen kaya mengkono sejarahe. Kowe bisa ngalahke Temenggung Prawira Sandi padha karo bisa ngrajangen ngukir langit. Kowe iso ngalahke Raden Anoman. Kowe bisa mateni Anoman. Kowe bisa mateni Senggana ngisinga 3 taun rasa cawik tak dilatane. Weh. Kowe sumbar apa ya? Kok gilani ya? Mangane metu lho. Sumpahing prajurit ora bakal mundur ing guntur, ora bakal mendhok ing pamiluta. Yo. Maju ke Prangarsa tak ladeni, njogeta tak kendangi. Bagus. Gedhemu cilik dhuwur muntek kopat kapitu buntute ula tapek ngejero manuk branjangan. Cengkang kandring kulitku jumenggling sudukan yen pancen kowe sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru. Wateken aji-ajimu, wateken aji-ajimu. Tumpang suh tebiat datang melengsat kamu jotakon dosa kowe arep. Hey, oh, wah, oi, oh, wah, oh, hey, nyikatan nyambar walang tandang manoman.
dadamu. Hei. Hi ha et a et hey et a Hantep tangan maloman. A hei ha het ho wa ho he ho wa he ho het mati he ho ha ha ho duh et ho jebol jadiamu kowe mutar muntir Hey, wait, waya, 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 Yo, durung ngalah. Oh. Oh, cepet jadamu kowe, oh, ayah, oh, yo, oh. Oh, hey, oh, hey. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, oi, Wah, kancaku kleang-kleang. Wah. Wah. Mas. Jomingat. Hei. Oh. Mati. Jentuske. Oh, hei. Oh. Hei! Oh! Betule. Lho.
tanding kelawan mami iki satriya lip nuwe jayeng palu gonsa yakti apa siratan ajre sing ngalena prapteng lampung katokno budinira sira masti bakal lale gulungan gendera wongkara gamanmu Amyu bareng mangarso bojleng iblis laknat padha cek-cekan wadya Palamasir gemelar padha mundura iki Prabu Lingga Garda kang bakal ngagut ana pupuh satriya mencorong dadane meteor sapa kae bocah pringwitane Gatotkaca maju keprangaswegane atiku wah candak dadi ndok pengamun yo ada iya meletik
metu genine menungso apa jahanam kowe. Piye Linggo Sugardo? Menang apa kalah? Pangestu Paduka Bapa menang, njleput Bapa. Musuhmu sapa? Mengsah kula. Bocah penggondanipun Gatotkaca. Ya, Gatotkaca ora babak musuh aku. Sing tak ancam, sing tak incim Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Sing gawe wirang aku ning stinggil karaton Ngastina sing nguman-nguman karo Begawan Gurudahono. Panjenengan bare mengsah Prabu Baladewa? Ya. Baladewa durung nate ketanggor kelawan Begawan Gurudahono, tak tibani pengabaran ora lumpuh ragane tak guroni bathange. Mutiar kowe. Jiwa mancing ya mati aku kang sayati tetes raspo angiring jiwa mancing. Waduh, wah Prabu Baladewa. Oh. Sinuwun. Waduh, wah Prabu Baladewa. Waduh, wah Paduka kenging daya pengabaranipun Begawan Gurudahono. Satemah Paduka wak Prabu mboten saged mubah, mboten saged musik. Wa Mandura.
paduka nglumpruk tanpa daya kadilinawasan otot bebayunipun. Wong Pakde Baladewa ana pangabareng pandhita elek Begawan Gorodahana iki piye Pakde? Pakde Anoman apa kudu Antasena kang maju nemalagan? Aja ya nggih Raja. Yen Antasena maju nandhi Begawan Gorodahana, nasibmu tan wurunga ya kaya Sinuwun Mandura. Amarga pandhita kae sajake lagi winong wong ing dewa. Lah banjur nasibe Pakde Bule Mandura iki piye Pakde? Ngalah ora teges kalah. Unarapane Sinuwun Mandura ayo enggal dibopong tumuju ana negara Ndwarawati njaluk tamba marang Sinuwun Prabu Kresna. Mbok menawa Sinuwun Ndwarawati bisa paring kali damar tumrap lelakon iki. Yo, manut Pakde, manut. Abrabak suru kabranang geget waja mlinder gumbala sugal wijiling sabda mboten tang diwalik nyanga niki nyangane wis buyar ayo ayo peranan Pandhawa jumpetan kowe ngucireng pupuh kowe sakwise Baladewa lak tibane pengabaran peranan Pandhawa liyane padha umpetan ora ana sing jedul ayo ngiras pantes aku bakal neter urip buktek yen jagat ana regemane Begawan Gorodahana aku bakal bablas tumuju Praja Ngamarta goleki buron laronku ya kuwi Prabu Puntadewa janji ketemu kelawan si Puntadewa rasa ndadak kesuwen kelakon ndak bat-bat gulune Puntadewa dini atos-atos ora mikir mangsa saka sanga gunjang ganti ing alam donya pramanungsa bundring pakara alam nganti paring pidana nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam agesang sira aja padha mesula kabeh ngono karsane yang sukma mula aja padha sembrana supaya dapat aku citra wancine wis madya ratri dereng wonten ingkang cinarita mung Sang Hyang Candra ingkang jemedhul saking areka harsa hamadangi jagat dupi tetasing kemantian diwasaning Sang Hyang Araka yekti wis wancine gara-gara mijil tirta kencana
rasa sedina kaya setahun Rata rene kaya wong bingung ya Rena wengi tan sisa turu Ambung tansah mikirke sliramu Bebayanganmu katone netra Sebulane iku mong rasa kangenku Kangen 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 Aku kangen sliramu Jam loro unjul 21 menit manut jamku nyambut gawe kuwi yang dilambari kanthi ati seneng kanthi anti bungah kanthi semangat 45 kuwi jam ki ora krasa mlakune kaya banter banget ngono ya Truk nggih selamat pagi Mas Gareng pagi Dek Petruk pagi Bagong pagi Mas heeh gremet-gremet watone selamat alon-alon watone kelakon Kanjeng Nabi wis nate paring dawuh sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi fa insyaallah bakal dijembarke rezekine didawake umure Allahumma amin amin ya rabbal alamin ora kaya ora beda doh karo swasana kang sarta kahanan ing bengi iki nyambung tali silaturahmi nyambung tali paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing desa Merisi bersih desa sing dadi acarane sedekah bumi dasare para warga masyarakat ning kene iki pantes kanggo tepo palupi ngibadahe oke budayane ora ditinggal iya ana unen-unen ngandharake ngibadah sing kanthi kusuk kaya-kaya sesuk kowe bakal temekaning pati ning nyambut gawe kanthi mempeng kaya-kaya kowe bakal urip 100 tahun ngono dadi kabeh sektor kuwi pancen ditekuni didalami karo para warga masyarakat ing Merisi ini Mas Gareng ngono dengan agama hidup akan terarah dengan ilmu hidup akan mudah dengan budaya dengan seni dan budaya hidup akan indah amin ya rabbal alamin lagu wajib durung diaturke ya kuwi lancaran bersih desa kudu didhisikke aja nganti kecicir ngono dibawani Mas Herulinanta ya jan sip engko mulia aja lewat ngemolong jas arep tuku tuwak piye nutupane ya ayo Mas Heru elon-elonan miat langeneng kalang iwan aglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing Ponokawan Garing Pitur apa dene Bagong Wulandara dawuh ndara dalem ndara Musak Wetara Wanci bendara Muka Prabu Puntadewa lawan Ramamu Kakang Semar Badranaya mintar saka praja gawe bingunging para kadang Pandhawa liyane langgih Tandara adat saben bapak niku nek esuk sing gaweke wedang nggih kula
Saniki Bapak murca mboten enten sing kula damelke wedang. Pripun niki Ndara? Pamrayogi Paduka Ndara Janaka babakan murcanipun Bapak Semar kalian sinuwun Puntadewa. Wis marisane Semar gek didom cangkemmu ra. Garing Petruk lan Bagong. Aja wedi kangelan gandeng pandhulan Koko Prabu. Ndwarawati Koko Prabu Kresna ngibarat kereta jaran sak kusire. Mula ora ana salah yen babagan ilange Koko Prabu Puntadewa lan Kakang Semar enggal diaturke ana ngarasane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Sapa ngerti Koko Prabu ing Ndwarawati bisa ngudari rewet madangke weweteng. Makaten Gus Petruk iya. Mula ayo enggal lon-lonan lumaku tumuju Praja Ndwarawati. Sumangga kula dherekaken Gus. Kula tansah tut wuntat tindakipun Bendara. Sigra kang bala bumengal punapa mirah ingsun prihatin pas pokong micil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti kang ana tepining kali Serayu Nalendra ing Amarata risang Puntadewa ya sang Dwija Kangka nedheng mangun tapa brata samadhi maladi hening Prabu Puntadewa tapa brata awit arsa hanyadang lan nyadhong kanugrahaning dewa ingkang sinebut wahyu kamulyan sedakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara mandeng pucaking grana anut marang giyaning kekayun kayun hangayati hayaning parutama kaya mati sajroning urip urip seruning mati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumungseping rasa jati jatine Puntadewa wis manunggal kelawan dewane gandeng Prabu Puntadewa titah ingkang cinaket kalian dewane pramila datan lokal saking wanter ngenya semedi sagep biaring caleret ana cahayu ingkang tumurun hamrepeki unggihan ingkang mangun tapa nenggih yang padha winenang ya sang asih prana ya hanjugaraken ingkang nedheng semedi
Sino karta mreta tamtu tamtuning utama titi ing Iwang padha menang ingkang hanjogaraken anggen kula semedi. Sembah pangabekti kula kunjuk omawik nambhastu nama sidam sidhe sekaring buwana langgeng. Iya titah ulun Puntadewa wis ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula tampi ngasta kekalih kula pundhing mestaka handadosaken jimat paripih. Sangasih prana sembah bekti kula katur Rama Bungulun. Iya Ismaya wis ndak tampa ora liwat pangestu ulun ditampani. Kula tampi handayani kasarasan Bungulun. Titah ulun Puntadewa. Ana parigawe apa dene jeneng kita nindak kita apa brata apa kang kita suwun. Dosa menapa ingkang kula sandhang menawi kula nglairaken isining manah kawula jernyatanipun paduka hyang padha menang sampun nyumurupi ancas kula. Kulub dwija kangko. Nadyan kita ora matur ulun wis mangerteni, ulun paring dawuh mangkono mung kanggo pambukaning kandha. Jeneng kita kulub lagi mrihatin kekahanan ing negaramu Ngamarta. Para kawula ing Ngamarta akeh kang nandhang kacing kerangan larang sandang lawan pangan. Mula nganti kita kepelantreng nindak kita apa brata muhung bakal hanggayuh kanugrahaning Jawata kang sinebut Wahyu Kamulyan Puntadewa. Lakar kasinggihan punika ingkang kula ajeng-ajeng ningali kawula ingkang kebak ing kamulyan lan katentreman mujudaken gegayuhanipun Puntadewa Bungulun. Puntadewa sadurunge Wahyu ndak wulungake marang kita Puntadewa ana 12 bab gegembengan tumrap wong dadi ratu krana Wahyu kamulyan kuwi sayekti kanugrahan tumrap titah kang jinejer dadi nalindra. 12 bab gegembengan wau pun napa kemawon Bungulun. Wong dadi ratu kuwi kudu nindakake 12 bab. 1 teguh lawan agamane. 2 nggatekake kabatuhaning kawula kanthi srana mbrasta apa-apa lan cintrakaning kawula. Angka 3 cedhak kelawan wong pinter, aja pekiwuh hanggayuh wimbuing kawruh lan ngudi marang indak ing ilmi. Angka 4 ngajeni marang panemuning liyan sarta menggalih panemu mau kanthi sarana sarasehan. Angka 5 ngayomana pra kawula utamane para wanita awit wanita mau dudu barang dolanan ya nggih. Angka 6 nengenake kebutuhaning bebrayan kanthi hambangun papan pangibadah, mbangun papan pawiyatan, mbangun panti usada lan hambangun pasar kang sarta dalan ya nggih. Angka 7 ngedahana wicara lamis awit wicara lamis bisa netelke kawibawan. Angka 8 aja gampang nibake pandakwa tanpa bukti kang nyata. Kaping 9 ora gampang percaya ujare kandha kang tanpa panaliti ya kulub. Angka 10 aja gampang nganak mas marang Narapraja lan kawula sabab adaan nganak mas iku sok keladuk sembrono kepara wani nyatut asma kinarya gada. Angka 11 aja dak siem marang sapadha hukum lawan ganjar kudu lumaku padha. Kang pungkasan angka 12 kulina ngunjara nafsu kang kurang prayoga seneng tapa demena prihatin ngedohi marang tumindak Dursila ya Puntadewa. Sedaya pangandika paduka kula pundi dados pengaji-aji Bungulun. Puntadewa wis titika mangsane Wahyu kamulyan tumurun marang jeneng kita Puntadewa. Empakna pramana jatimu tampanana kanugrahan iki ya kulub. Ngaturaken panurawit kanugrahan ingkang sampun kula tampi Bungulun. Puntadewa iya. Puntadewa lan kita Ismaya bakal tak salini wujud. Sakwuse ndak salini wujud enggal tindak natapa ngrame bebantu sapa wae kang butuhake bantuan. Ngestaken dawuh. Ngestaken dawuh Rama Bungulun. Ndak paringi tetenger Bambang Asmara Bumi lan Bambang Asmara Santo.
Angudari tias reriwut ora wete rawat wawati yen ora sisih panduluku iki Anoman kang prapta Ndrawati kanthi nggawa ragane Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura ya gene Anoman atur ketiwasan sinuwun pengroko kenging pengabaranipun Pandhita Anyar Katon nuwuningipun Begawan Guru Dahana saking pertapan Awiyat. Srayanipun para Kurawa sinuwun Mandura mboten trimah awit Begawan Guru Dahana badhe mejari sinuwun ing Ngamarta. Nuwuningipun Prabu Puntadewa wekasan keng raka kenging daya pengabaranipun Begawan Guru Dahana kala wau sinuwun. Kae pancen Pandhita Anyar. Nanging sajak nyolowadi lan nganeh-nganehi. Pandhita kang hambek nista Budi Candalewa dene duweni kasekten kang linuwih. Coba Koko Prabu Mandura ndak usadane nganggo kembang Wijaya Kusuma. Wah, ngaturke panuwun ya Kresna. Pun Kakang wis mbok usadani satemah Maluya jati temah Nirmala. Lilanono Begawan Guru Dahana tak tandangi maneh Kresna. Ampun kok Prabu ampun. Punika sanes mengsah paduka. Lho lah banjur mangke wonten musuhipun piyambak. Kula aturi sumene sawetawis. Lho sinten nika? Lonjong mimis playumu melar mingkus ambekanmu. Janaka ana apa? Atur wuning ngodha Koko Prabu. Bilih sak mangke Kakang Mas Puntadalah Kyai Semar Badranaya murca saking praja. Adamel goreh kang sarta rongeh manahipun para sentana lan kulawarga ing Ngamarta. Aja langsung malang rasamu ya Dimas. Ngamarta dina iki pancen lagi didadar kelawan Gusti sing gelar jagat. Tak kira murcane Yayi Samyaji kelawan Kakang Semar mesti duweni gegayuhan kang becik, gegayuhan kang apik. Tumrap katentremaning para kawula. Nyebar godhong para sabar sawetara. Biak. Warangka Ngamarta patih tambak ganggeng mlayu-mlayu gawe kaget ana apa? Sinuwun mila ngantos dumugi kula keplantrang ngantos Ndrawati awit kahanan negari Ngamarta bebasan kinepul wakul binaya mangap wonten Pandhita Apais Yaksa peparab Begawan Guru Dahana ingkang ngamuk punggung Suratampuha. Prajurit Ngamarta mboten wonten ingkang sami monggo pulya mangsah tanding kaliyan Pandhita Yaksa kala wau sinuwun. Koko Prabu kalilan kula ingkang badhe nandhingi Guru Dahana kala wau Koko Prabu. Aja yadi kuwi dudu mungsuhmu. Lah lajeng kados pundi kahananipun praja Ngamarta? Ngamarta dinten sakmangke sampun mboten gadah pengayom punapa Ngamarta badhe bedah dinten sakmangke Koko Prabu. Mara coba tak goleki jago Janaka. Aku bakal ngupadi jago lewat tepining lepen kang bening banyune
supaya enggal bening lelakon kahanan ing Ngamarta Yayi. Tumaling si cincin kuling jagone kuruk rame amalungi martandane wancine Wes kadating jam lintang panjerina wancana pirmangajak eko jeno ayu tumandang makarya tumaling si cincin kuling jagone kuruk rame amalungi martandane wancine wes kadating jam lintang panjerina wancana pirmangajak projem ayu tumandang makarya Jemangkal hanggoro suru sumbar lindu bumi kunjing ing ana ratu ngadang marang lakuku sapa dijuluk Muhi Prabu Kresna kowe lah wis ngerti kelawan aku nitik saka busanane kaya wujuding pandita nanging maksih muda tumaruna. Sapa peparapmu sakloron Kisanak Bambang Asmara Bumi, Bambang Asmara Santo. Ngener mlaku ngulon. Sumedya laku marep menyang endi Kisanak? Kawruhana Prabu Kresna. Aku sakloron lagi nindakake tapa ngrame bebantu sapa bae kang mbutuhake bantuan. Praja Ngamarta lagi geger. Lagi kelangan pengayom krana ditinggal lunga kelawan ratune. Iki bakal dibedah kelawan pandita buta serayaning para Kurawa. Aku njaluk tulung ya Kisanak. Pandita kae singkirna saka bumi Ngamarta ketandangan dening aku. Bapu marake tanding ana sun pandita li nuwe sakti mandra kuna prawira ing ayudha kang tanding haywalu mares tan burung serna ndapani bumi
Noyah nayuh Baskara titi mangsa. Bambang Asmara bumi bali mring wujud sekawit. Nenggih Prabu Puntadewa. Begawan Guru Dawana badar sinar wujud pustaka Damas Kalimasada. Wis meh subuh kok kuwi mesti metu iki apa? Apa pancen yaene kuwi enak-enake wong metu? Anggepmu apa? Durga bola bali bola. Layak wiwit sore mripatku kaya dipulut. Liyane padha kesirep. Untung Semar ora turu. Anggepmu apa? Liyane kesirep ora apa-apa, sing penting Semar ora turu. Bapak. Apa gareng digoleki ibu? Oh ya. Sampeyan niku kudune matur nuwun kalih gareng. Nek ora sampeyan diajar kali Semar. Kusenjenengan kudune matur nuwun kalih gareng. Semar iso keslimur mergo gareng. Nek ora ana gareng, sampeyan mesti wis dingenekne karo bapak. Kudune matur nuwun karo gareng. Yen ora ana gareng, sampeyan wis dingenekne karo bapak. Anak mbarep wakile wong tuwa mbel gedes. Reng minggat. Mangsane ora. Minggat. Sampeyan niku kudune matur nuwun karo Petruk. Nek ora enek Petruk sampeyan wis dijiro karo Semar karo gareng. Mesti wis di anggepe apa? Sampeyan kudune matur nuwun karo Petruk kantong bolong. Yen ora ana Petruk, Semar karo gareng mesti wis gareng ra kaya gareng Petruk ora kaya Petruk ngalih. Dombel gedes kabeh. Ora kena kenunggu cunta mandan-mandan. Semar ra kaya Semar, gareng ra kaya gareng, Petruk ra kaya Petruk. Jenengan niku kudune matur nuwun kalih Bagong. Lho kok nginggati to yu aku melu kowe. Aduh mati aku. Puntadewa sida antuk wujuding Wahyu Kamulyan iki Kurawa. Barisan witing kelapa padha siagakno ngebyuk dipedah cicil Bratayuda. Werkudara, Werkudere, Kartomarmapa. Jaluk Wahyu Kamulyan ora bakal tak wulungke. Rangsang Balawarti.
Menawi sami ingkang sampun timbul nun inggih Joko Prabu. Begawan Guru Dahono tinemunipun jebul pustaka Jamus Kalimasada. Syukur seketi jumurung Yayi. Saking pacoban bebentulan ruhur ingkang sinandang nagare Ngamarta mratelekaken mbok bilih kirang nggenipun sami ngudi dhateng jimat Kalimasada kala wau. Kalimasada 5 sing dadi usada ingkang dados dasaring nagari. Rasa manembah, rasa kamanungsan, rasa manunggalan, rasa musyawarah lan rasa keadilan. Kedah dipun gondheli ingkang kenteng supados ing ngajengipun Ngamarta tansah manggih kamulyan lan katentreman. Nun inggih Koko Prabu, kahanan sampun padhang tetrawangan kawimbuhan kang ngrayi sampun hangregem kanugrahaning Jawa ingkang srebat wahyu kamulyan. Mugi-mugi saged handayani dhateng kamulyanipun bebrayan agung Ngamarta nggih Gus. Mugi sedaya pacoban ingkang sinandhang nagare Ngamarta saged damel pasinaon bilih manungsa niku ora bisa enda saking perkara. Manungsa niku ora bisa enda saking perkara lan kangge ngukur asor luhuring jiwa, manungsa kena disawang saka kawicaksanane anggone ngrampungke perkara. Astabrata lampahing sifat alam surya candra lintang bawana maruta langit tirta dana Astabrata